Walah. Setuna omah-omah rukune kok mek menitan. Tukarane tahunan. Ini kok jereke omah-omah dipenak. Ora nek penake blas. So, di kanan akeh gara-gara repot ngurusi ulang tahun. Ngono ya lek ulang tahun meriah dan malah berakhir tragis. Lero aneh. Coba tau nek ndelik iki. Saya wangi lho. Tidak omong-omongan orang nyaung juga malah ngadek. Yo kena nesu kae no kae yo. Tidak omongan iki mbok nyauri kok piye. Nyaurono ora dinggep lho. Yo tak nggep jane no kae wong. Aku muni yo ora kok gembes kok. Wis to cemik nesu ayune ilang. Wong nesu ora tambah ayu, tambah elek. Nyatu sing ayu ki Iva. Iya yo. Aku ndak oleh sambat. Aku kudu kuat. Mosok lo saku kalah Roberto lo. Wong kok tega tenan Pak Roberto lo iki. Ngono jerek kok arep ngewangi aku. Tapi yo kaya apa malare sing ditokne kuwi. Mentolo tak serok tenan kok. Iki pas iki. Lah yo. Akal-akalan opo kayak gini kono ke? Iki tak ibaratne kayu lebar. Iki umpama kayu tenan. Tak ceklek boyok. Kayak begini nyapa lebol. Ki nyapa lebol iki. Nah, ya. Apa ini sing loro? Berarti atos iki harus sikil bubul. Ora ketebloan kayu, Ren. Wah, aku loro tak sawang kok kono. Dewamu pegel. Mulane wong iki aja sok kuat. Wong kae semene nyeklek ra godhog ya, Ren. Oh iya. Lu sok Kok kuat. emosi lho awakmu nyapa to jane nubul. Kadol iki mentawan ya aku. Lah nyapa? Ya kae ndak ngerti to bar acara kaya ngono kae. Nah cara apa urusane kono karo bojone to lho nyapa kok awakmu sing emosi. Kayak sing kayak kembang ket calon bojoku lho, Rin. Berarti di mbat bardolo pisan. Ya genah. Sopo lho calon bojomu iki? DIPA wis duwe sinyal karo aku. Rencana arep tak rabi ngono lho. Lho terus iki rencanamu piye, Bul? Ya pangkan Rin aku wis pokoke aduh. Oke kalah Roberto lho. Iso dah sok. Mateni dina iki. Ojo sabar. Sing kalem. Sing kalem. Mateni wong ki resikone gedhen. Ngono lho.
Dia rapatane pentungnya. Yo wis yo. Nah, iya, Aku yang aku duwe sih. anu pul. Kakerut kayak apa-apa. Lah mangkane kuwi. Lah ya mosok ki kadung ureng-ureng nganti belas nih Nek sewan kabeh. Iki lho gawan kabeh saiki. Iya. Iki lho yo gede. Kecilian iki. Kok nggepuk Heh. celeng Kene mriye. piye? Nah, Nggih. mangkat saiki. Dah. Kowe ngewangi aku tenan. Yo no pul Ngene kene. bul. Unyil iki lek karo kanca Bilopati. Ngono. Wis, lek memang nimu koyo ngono. Ayo saiki mangkat. Yo, gas. Biasa nang mlakumu pul. Iki wis biasa lho. Kok ana rono terus rene ku bar kok kene ndi neh. Ora sang guyang-guyu. Ya karo boleh wong omah-omah ki lek sitoke panas, sitoke adem, sitoke geni, sitoke banyu. Ngono dadi ben ora Sitok geni, sitok banyu iki lek bendina ngono ya ndak kuat lho. yo gantian no lek no. Lek sampean banyune aku genine, kok lek aku Aku wegah. Aku pengen ku urip ki ayem ora panggah sitok geni, sitok banyu, sitok geni, sitok banyu. lah iya lek pengen ayem berarti yo ojo nukari ae lho. Sing salah nek aku. Yo. Mergo nukari. Ora salah, mesti ngene lho. Yo sembarang ke kena nesu. Aku yo ora maido. Tapi sing keri-keri aku wis ngomong, tak aku ki wis tobat. Wis ora ngono-ngono kuwi. Ning sampean dhewe lek tak omong ngono ndak percaya. Yo iya lho aku lek ngene jenenge. Aku ki yo menungso lumrah. Dadi yo seneng. Seneng lek ditawani ngono ki seneng. Kayak hadiah. Kayak ucapan ulang tahun Mas Bardola. Ojo banter-banter anak wong nyambut gawe. Bene lho banter. Beni terus ora dijak omongan terus aku ki piye nek nyaut. Ki mung kok bisa nek gorengan kan, Dek. Enek yo bene ora yo bene. Nek ki. Aku ki piye lho. Yo arep ngomong akon percaya ki ati wong biyen penggi aku yo ngono kae. Tapi lahir batin lek sing keri kita tuh sampean iki salah paham tok. Piye? Salah paham aku. Dikai bunga kan salah paham. Aku kira lho, permasalahan aku ki merem, mataku ki merem. Maca dhewe. Sampeyan iki biasane ora tamu nek kasar mripat ngono lho, Dek ojo. Ora kelar aku iki. Gaya-gayane ning omah tobat-tobat nek ning jaba ya kaya kucing ae ditawani panganan kae. Iya lek kucing tawani gerih ya mesti ndak nolak, tapi aku hidup kucing. Mirip. Iki oleh dipangan iki gorengan. Ya lek harus dipangan kono njaluk Iva kono. Mas Bardola njaluk Iva. Wong ki mbok sing jujur ngono lho, rasa nutup-nutupi. Lah aku Lah kowe karep apa prapi telu? Tambah setahun kasarepan. Loro ndak cukup. enggak aku lurus nang kari ngene iki yo ndak penak kok. Oleh bojo sitokne dikaplok yo mek loro sitok tapi lek bojo loro kapan kae ngaplok wae yo loro kabeh lho ya. Oh. Panas kok neng. Wah, Regane modelmu ngono kuwi lho. Ditesono iki ora kenek modelmu ki mek glono. Egle-egle gembleleng. kok cukup lek ora gembleleng masalah yang aku ki ndak rumangsa salah. Aku ki yo ora ndek hubungan apa-apa karo Iva wong kakek sing nuku sapi kae. Terus tak tekoni piye maksude jere wis mek minangka matur suwun, tanda terima kasih. Ngono lho, aku ki nggih demek ora lho aku sampean percaya apa ora? Urung. Ora masalah ora lho, urung. Aku ki wis paham lho. Mungkin lek urung lek saiki ora masalahe.
Ojo Lek kok- saiki lho ya. Sejene ngene lho, lek urung iku suatu saat kan iso demek. Lek ora ki ya wis ora, nyatane aku ki ya ora nek niat sirnorno. Aku Tok kaya alasan terus. Kono nganti yo kono ngawur Iva kono aku wis kesel. Bendino pengen congkrah ya ora nek ayem mek sedina semenit. Bedino tukaran ae. yo aja mau ngalih ngono ah. Lah piye? Tete enak enggak aja sesuai. Nang yo kono lho. Kabaran kabeh piye-piye panganan karo Iva. Njurak nolak saking kena dicamu malah kon ngalih aku tak ngalih. Ning lek aku ngalih yo aja nesu. Engko malah tambah nesu wong aku kokon. Aman dong. Sih, Mas. Banyak ngalih baju aku, Mas. Tikong. Ya, penyapa bisa. Ngomong. Weh, lah mlakumu kaya ngono iki wani tenan to, Bul? Weh, ora wani piye to, Ren? Kadung lara atiku. Wani ndak wani, tak wanek-wanek dina iki engko. Deke wis mentolo karo aku ya kudu mentolo karo deke. Oh, Bul. Lah tapi mlakumu ngono lho engko umpama wong mlayu apa iso nggudat. Lah, ora usah di kepung. Gepuk langsung, cetuk langsung gepuk trok ngono lho. Ngono. Langsung dikepuk to. Langsung nek iso trok gulune ngono lho. Gulu sitok dicrok, balon ndak digulu no. Ya diganti gulu banyak. Atik dadak mikir gulune wong barang. Lah iya, nyelijane wae piye to nyelijane no? Ora lho, Ren. Lek gulu banyak ndak elek lho Ren nggo. Lah, kancamu lagi susah iki. Remuk atine aja mikir sing donya ae kowe iki. Tapi aku sik tekok bol. Lah terus lek kowe wani arep baklo. Iki masalah kerja aku. Masalah lek mbadut ki bayar aku piye? Lah iya dengil piye ya? Heeh. Sik to. Kowe iki abot kanca apa abot dhuwitmu kuwi? Ya ngene Ya, Cuk, buat duit no ya. Aku abot duit no. Piye muni awon jrok kene iki? Abot duit bol. Wis ngali yo kono lek no. Abot to Nyil. Ya abot sementara abot kanca no Bul. Lah kowe lagi nandang muyung-muyung ngene mosok tak kancani. Kowe iki kita setia kawan mek nyang buri tok mbak narepe. Weh, ora bol aku ning ngarep yo Awakmu ketuane dadi nek ngarep aku nek Nah. belimu ora bener to Bul. Lek no iki dhisik golek me jumpluk. Yo. Lek kae nyapa cletet kantor ini barang ki. Engko ora urungo rene iki njaluk sepuro. Lah ra ngono. Kon ngewangi luluhne luluk kae lho. Apal aku wisan. Aku datang, Bro. Sakarepmu, rene ora terserah urusanmu. Lah iya.
Kumat le ngaini. Nang kukur-kukur. Kukur-kukur ki gatel lho, Blok. Sing gatel apamu? Sing jelas ku lho, ngonoanmu iki lho sing gatel. Kok iso mulai tak kukur kene iki sing gatel ya kene iki. Kok nyapo sing kene ora gini-gini. Ya ora roh. Nyapa rene. Arep curhat to? Apal aku? Wong iki Jare tulung. Apal aku? wapal terus. Wong aku kirene iki ning omahku iki ya bojoku, mosok ya kleru dolan rene. Heh, iya mahmu. Aku sampai lali lho. Padahal aku ya repot ngurusi bakul kembang sing bakul kembang IPA lho. Repot aku tadi ya sampe ndak kelingan lagi ke omahmu ya. Lho kok iso. Saya tahu iki repot ngurusi bakul kembang ki nyapa lo IPA ki ora dodol kembang kok. Oh. Iya percaya. Wis mesti wis salah paham nah. Jane. Lah aku lu wong ngelas. Bener alas nyapa bapak bojo loro. Kok ndak apa lo bojo semono tahun padahal. Los kapan kayak ngowaplok ya bianter. Penak ya? Loro kok penak. Mindah lho. Mosok dikaploke lara. Sik lara endi karo atine bojo-bojomu? Ndak ada dulu atine wong gone ning jero. Aku mung rene. Ya, kuwi bro tak pijet ya. Rasa repot-repot. Iya ora jenenge repot. Ini lho. Apa jenenge? Aku ning omah tesone dulu. Terus tak jelasnya ya pangga ndak percaya ae. Yo jane salah paham kabeh. Jalan kok rumahnya kalau liwat ya, Bro. Sing kono meng jauh ngomongan ya mau neng ae. Iki. Pantes lek dijak omong meneng-menengan ae. Lek ra ditukari mare itu man. Sembarang-barang iki karek kelakuanmu. Ora enek lho bojo nesu tanpa alasan, tanpa sebab. Mergo sampean kuwi panggah nyletet ae. Lumrah lho wong sak desa kok cleteti kabeh. Malah sak kabupaten kadang. Kino aku wis omong to, kuwi lek mbiyen. Aku wis sing kene iki wis tobat. Kita omong tobat ki leren. Ya ndak eroh lho, kulinamu ngono, otomatis keseluruhan ya Pak mesti ngono kuwi. Ya wong ki ya ngono ku lho. Lek jatuh biyen ki nalare welek tapi lek arep berbuat baik, arep tobat ya pangga dadi percaya ae sing percaya pangga sing gawe urip. Sampeyan biyen di rumah solek nalare elek to? Kino tak akoni to biyen nalarku elek. Lek saiki ki wis tobat, lek ngono kae diingi kae domengi salah paham aku ya ndak ngerti lho diwe kembang ngono kae ki. Yo roh dinane aku pas ulang tahun yo ndak ngerti. Mangkane aku lek ora rumangsa piye jenenge kleru ngono kan nyapa dhewe wae umpama aku ndek niatane ora tak go mulih anu kembange kok. Berarti sampean ndak roh. Ya ndak ora tak tekoni iki nyapa ndetenge kembang ngene iki. Anu nggih tondo matur suwun mergo aku wis nuku kandang karo sapimu. Ngono lho. Mergo ndak roh. Ndak roh tak sili kacamata. Lho, piye to maksud iki ndak roh lek. Ngono ki ora lho, mesti ndak ngerti lho, Bro. Ndak ngerti ngono lho. Wong wae sing gontokke aku kok terus sampeyan sing ndak ngerti karo mlelang-mleleng. Ingangi neh. Mas apa lho? Terong. Kan biyen jangan kok mek terong, Bu. Sing rada asin. Ini ndak sarapan, Bu. Aku sarapan kok mati dulu rene yo. Sarapan, Bu yo. Karepmu, sarapan karepmu ora karepmu. Oke, udah.
Mariani bunga liwat. Ben itu nyapa kok ngurusi tangga. Urusana uripe dhewe-dhewe, keluargane dhewe-dhewe. Ben supaya tetep ayem tentrem ora mek nyeletet tae. Itu dulu, sekarang ora. Bah ora aku wis terserah. Sakarepmu tet cratet. Aku nggono ora kelingan desino ya wis arasa-rasen. Aku ki ya kelingan ya tuh ya anakku. Mindah lho anakmu. Ya mesti lek kowe karo Lulu wis ndak percaya kuwi salah paham ya terus solusine piye ngono lho, Blok. Ah. Jaluk solusi ning aku. Dari sapa neng si toy sing nom cak omongan ndak kena biasane sing nek cak omongan yo awakmu sapa neng aku lek crita ning wong liya kok kleru nang. Lah sing gawe masalah sapa? Sampean ta? Lah nyapa sampean kon jaluk solusi ning aku? Kukur nah. Ndak aku menggo bathuk iki anget to. Ingah ingine. Aku yo ora nyapa-nyapa ora salah bareng tukari kok kabeh di bojomu loro nukari kabeh. Mek loro yo tambah kono 4 apa 7 sing lemu ngradet diirae. Lah masalah solusi urusana dhewe. Aku awang-awangen alias males, capek, kesel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sing salam kono, sing ngayahi assalamualaikum ya kene. Wah, nyala kabeh padha sing di bojo loro ae ndi enek ayem lepas ngene iki. Terus barang ki wis terlanjur ruwe nyawang aku panggelek, ayo ora ana apike dadi omong ya percuma. Gua tenan dasku ngene iki. Alamat bul. Kalau boleh camerku. Camer apa neh? Calon moro tuwa. Sik duduk kuwi lho Nyi. Lah apa? Sing lanang. Yo. Pak Ron yang ini. Enek ora? Enek kok kene mangnuke mbuh ning dibarane ra roh aku. Kok dhewe yang jero to yo? Oh, paling nang jero bul. Lah yo. Kowe iki rene arep takok apa arep ngrampok? Ya arep Omong ki sing apik karo wong tuwek. ya arep tekok ya arep golek Pak Lo yo. Pokoke dina iki kok kudu cetok Pak Lo aku. Sing sabar. Emosi lho yo iki Sing sabar. Sabar ya sabarnya. Emosi nyapa terus karo aku? Yo ora karo sampean yo kok san kok delikne. Wani pra karo aku. Isin udah bisa ngomong itu. Tahu to yu ngapusi lek ndek enek ki yo ndek enek mangkok kene tapi mbuh ra roh parane terusan. Ayo nyameh paling jerulungan. Mosok wong bojone ra roh ya. Lah yo. Paling yo tutup-tutupi. Lah yo kuwi lho. Lah kok delok apa piye? Kok beda apa piye kae mlebu. Ora yo. Lah tak golekane yo. Lah kuwi nyapa gawani ngonoan ki? Oh, urusan urusan laki-laki laki-laki lho. wong lanang rasa melu-melu yo sampean. Biasa yu. Kabul nesune kok kaya tenanan. Engko bar delok cetukan kapak-kapane terus piye wingko? Tanggune lulu lek no. Nyendi neh ngene iki. Bojo kabeh nesu. Aku janji arep mari ora cletet, ora mabuk, ora sembarang dengah. Ini panggah kleru.
awakmu to, Fa. Lah nyapa nggih seragam kayak gini? Bela yo, nyapa aku mungkin mandik nih gini. Ki seragam gini ki. Lek sampai berdua ngerti piye yo.